Nuhun inggih matur nuwun wekdal ingkang sampun kaparingaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem panjenengan sedaya. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nuwun mugi kawilujengan karahayon katentreman kabejan menapa dene kamulyan kasalira dhateng panjenengan sedaya. Ingkang kinurmatan panjenengane Bapak Sahli sekalian, ingkang kinurmatan panjenengane Bapak Gatot Supriyanto pinangka duta pangarasaning lampah pangombyong risang pinanganten sekalian, sapenderek dalasan sapangombyong ingkang ngiras pantos pinangka sulih pangandikan agungipun Bapak Sahli sekalian Ibu Surami mijil saking Tempurjo RT 3 RW kalih Kalurahan Sumber Kecamatan Banjarsari Surakarta Hadingrat sedayanipun ingkang satu pantes kinurmatan. Minggahipun katur dhateng panjenengan para pinisepuh sesepuh hati sepuh menapa dene ingkang sampun dipun sepuhaken tuhu ingkang pantes pinektenan lumeber katur dhateng para tamu sedaya kakung menapa dene putri sedaya ingkang pantes tampi kawilujengan. Bapak Gatot Supriyanto satunggal pantes kula hormati awit saking bombong bebek gumbiraning manahipun Bapak Suratno sekalian Ibu Waljinah nampi rawuhipun besan sutresna hanganti risang pinanganten sekalian kaduta pangarsani panjenengan kadherekaken rowang sawetawis boten kewawi matur piyambak nampi dawuh panjenengan pramila miji dhateng kula hakinen nampi atur pangandikan panjenengan. Saderengipun lajeng matur sumangga panjenengan sapenderek dalasan para tamu sedaya boten wonten awanipun tansah kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur wonten karsanipun Pangeran ingkang Maha Kuwaos bilih panjenenganipun ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kanugrahan hidayah sarta inayahipun katiti wonten ing kaludhangan ratri menika panjenengan sapenderek dalasan kula tasih saged pinanggihan wonten wiwahan prasajan menika wonten ing dukuh Beran griyanipun Bapak Suratno Ibu Waljinah RT kalih RW setunggal Desa Kismayasa derek wilayah Kecamatan Kemplak Ladan kalih Boyolali kanthi mirunggan saha kebaing Basuki. Tinatur kelajenganipun Bapak Suratno sekalian Ibu Waljinah putrah menapa dene kula wangsa lumantar kula boten katalumpen hangambali ngaturaken pambagyarja wilujeng rawuhipun pisan kinasih sapenderek ingkang sampun kaduta pangarsani Bapak Gatot Supriyanto mugi ing mangke sasampunipun katampi katuran pinarak wonten palenggahan ingkang sampun sumadya mekaten. Tinatur kelajenganipun nampi dawuhipun Bapak Sahli lumantar panjenengan Bapak Gatot Supriyanto ingkang sepisan ngaturaken salam kawilujenganipun katur dhateng Bapak Suratno sekalian Ibu Waljinah kula tampi kanthi suka bingang wardaya saha kanthi wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam ingkang sampun panjenengan paringaken mugi andayani anggenipun ngawontenaken tasakuran ri kalenggahan menika purwa madya ngantos usana ing mangke tansah mangkir hayu wilujeng boten wonten alangan sawiji menapa. Dene atur kelajenganipun bilih panjenengan kean sampun kepareng nyowanaken ngiras pantes hamasrahaken risang pinanganten sekalian peparapun Bagus Andrian Juansah kalian Roro Ayu Amirul Pirgian ing sekawit putra jalunipun Bapak Suratno sekalian Ibu Waljinah nembe sasele awit saking panyuwunipun sampun dipun tindakaken dening Bapak Sahli sekalian lumantar akad nikah menapa dene lumadining tata cara wisudan jati ingkang mapan wonten dalem Tempursari Sumber Surakarta Hadingrat duk rikala dinten Ahad Surya kaping gangsal Oktober warsa 2000 selangkung wanci tabuh 8 kirang langkungipun
mbok bilih mekaten tumunten kalengajengaken panggihipun Siatmaja pinanganten sekalian. Pikantuk sih wilasanipun Gusti ingkang akarya loka saha pangestunipun para pinisepuh pertamu sedaya lumadining tata cara kasebat purwa madya ngantos wusana tansah manggih wilujeng nirwikara boten wonten alangan sawiji menapa. Samenika sampun kepareng dipun sowaraken wonten ing Dukuh Mberan griyanipun Bapak Suratno ing RT kalih RW setunggal katampi kanthi suka binging waradya mangke badhe pun tepangaken dipun suwanaken donga kaliyan tangga tepalih saha para tamu ingkang sampun kersa rawuh. Dene dawuh kelajenganipun rawuhipun Siatmaja pinanganten sekalian kepareng maringaken abon-abon minangka tandha tresnanipun anggenipun sami bebesanan katampi kanthi suka binging waradya. Dene dawuh kelajenganipun mbok bilih Siatmaja pinanganten sekalian mangke sumondhok wonten ing Sudung Mberan mriki saking dawuhipun Bapak Sahli sekalian kasuwun maringi daya kegiatan seserban kagem sangguning brayan enggal wonten madyaning bebrayan agung insyaallah sakgodhokipun Bapak Suratno badhe dipun estokaken dawuhipun Bapak Sahli sekalian ewadene risang pinanganten mangke sumondhok wonten Sumber Surakarta Hadiningrat nyuwun gungan tulung dumateng Bapak Sahli sekalian utaminipun Bapak Gatot Supriyanto paring panggula wentahipun mugi risang pinanganten saged ayem tentrem bagya mulya kang jinaka. Dene dawuh kelajenganipun mbok bilih parekan mangke sampun tungkap cekap dalasan paripurna keparenga Bapak Gatot Supriyanto sapenderek daya-daya nyuwun ide pawilah pamit awit menika estunipun Bapak Suratno sekalian tebih saking raos panundung hananging mbok bilih Bapak Gatot Supriyanto sapenderek kagungan wigatos ingkang langkung perlu saking keluarga Mberan mliginipun Bapak Suratno sekalian sekeluarga hanamung nderekaken wilujeng kundur sowang-sowang mugi samargi-margi tumunten wonten dhateng dalem panjenengan piyambak-piyambak panggih kaliyan keluarga tansah wilujeng boten wonten alangan satunggaling menapa. Wonten ingkang kesisip Bapak Gatot Supriyanto mbok bilih rawuh panjenengan kala radi kaget mbok bilih keluarga ing masyarakat Mberan tasih ngginakaken adat risang pinanganten sekalian manawi menika lewat makam Mberan menika dipun awutraken tata cara mubeng makam. Saking keluarga mbok bilih nyuwun pangapunten mbok bilih mboten saged damel sarjuning manah panjenengan sekalian. Ewa mekaten menika naming adat mugi-mugi kanthi menika estu risang pinanganten tansah manggih kajuanan wilujeng niskala nirwikara mboten wonten alangan sawiji menapa. Bapak Gatot Supriyanto ingkang satu pantes kinurmatan mbok bilih mekaten natur waloyanipun Bapak Suratno sekalian lumantar kula anggenipun nampi rawuh panjenengan sapangomyong kirang ing samukawisipun purwa madya ngantos arampung ing mangke lumantar kula Bapak Suratno sekalian nyuwun agunging pangaksama. Semanten ugi kula ingkang dados talang basanipun anggen kula nampi pasrah panjenengan mbok bilih mboten saged jangkep mboten saged damel suka rena penggalih maligi Bapak Gatot Supriyanto sapangomyong talasan para tamu sedaya kula nyuwun ageng pangapunten ing wasana cekap atur kula kanthi matur nyebataken ngagungaken asmanipun Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Risang pinanganten sekalian pun Bagus Andrian Juansah kalian Roro Ayu Amirul Firgiani sawetahipun kula tampi badhe dipun suwunaken donga pangestu dumateng para tamu ingkang sampun sami rawuh. Panjenengan sapenderek saking wanter panjuwunipun Bapak Suratno kapurih nglajengaken anggenipun sami lelenggahan ngantos wiwahan mangke cekap dalasan paripurna. Nuwun matur sembah nuwun billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna sampun atur pasrah saha panampi saking para tetuangga ingkang piniji. Dene ingkang kelajenganipun kepareng badhe Ibu Sunarti